Singkat cerita ke Hilal yang dikongkon itu cerita ke Hilal. Hilal gak puas. Oh, cah dikongkon ora jelas jawab. Nek tak takok dhewe. Takok dhewe dari Nabi. Cung, muga-muga sing dicoba iku ora kuwe. Ya Rasulullah, ampun bertele-tele iku kula. Sakit cerita. Lah Hilal iku Nabi kan wibawa sekali. Hilal iku ape takok ora wani. Ngongkon wong. Sale ngongkon Mustofa. Takok ngene. Kanjeng Nabi ku ya Rasulullah, andekan lau anna rajulan kula cek apal saking hadis. Lau anna rajulan wajada ma'a imro'ati rajulan madza yaf'al. Gus Kanjeng Nabi wonten wong lanang mulai. Pas mulai teng omah roh bojone dikloni wong lanang iki ning dhuwure. Terus madza yaf'al, harus gimana ya Rasulullah? Nabi ku formal syariat. Al-bayyinah wa illa khudda ala dhuhri. Kowe kudu diseksi papat. Nek ora kowe sing tak jilid jare dijilid mergo apa? Dosa menuduh hadul qadzaf. Cara saiki pencemaran nama baik gitu tadi. Terus apa Nabi? Kan golek seksi papat. Yo kowe kudu diseksi papat. Nek ora kita duduki dhewe. Yo mon bar Nabi. Saiki pinter. Kalau golek seksi papat sedeng. Sedeng rapuh. Nabi mau guyu. Tapi Nabi jenenge Nabi. Nabi kan gak tahu suudzon, ya gak tahu curiga. Tapi muka syafa. Singkat cerita ke Hilal yang dikongkon itu cerita ke Hilal. Hilal gak puas. Oh, cah dikongkon ora jelas jawab. Nek tak takok dhewe. Takok dhewe dari Nabi. Cung, muga-muga sing dicoba iku ora kuwe. Ya Rasulullah, ampun bertele-tele iku kula. Sakit cerita. Ndak ben sampean ngerti beragama sudon be wong. Mulane saiki ora usah cerdas-cerdasan. Pokoke enak pangeran dawuh samikna. Muga pangeran senengane jajal. Tawarai soal musul fikih. Lho niki ilmu tenan. Hal minal mungkin taklifu ma la yutok. Sampeyan delok teng lubul usul teng kitab-kitab usul fikih. Apakah termasuk mungkin Allah mentaklif kita dengan sesuatu yang enggak mungkin kita lakukan? Mukhal kita lakukan. Jawabannya para usuliyun mungkin. Jadi mungkin misalnya Allah ngutus ngene, "Hak bahak, jeke bulan niku ceblokno. Jeke menek langit atau menek srengenge." Paham? Aku kudu muni nggih Gusti, siap. Ada muni aku, napa mungkin? Karena kena takok apa mungkin, berarti kowe nganggep pangeran ngongkon ora dipikir. Wong kapan ra iso. Dikokno. Iku ngenyek. Pangeran. Kon ya sok jaya munggah srengenge utawa munggah bulan. Siap Gusti. Bareng ra iso buka. Bareng ra iso munggah. Lho ora iso kula pergo jenengan, penting kula muni siap. Lah iku alasane ulama usul fikih mergo Allah tahu ngutus sebutin niku tenggene akhir surat Baqarah niku billahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum billah. Gumrenjete atimu kepengin zina, kepengin maling, kepengin nyolong, gumrenjet tok iku wis ana hisab zaman iku. Akhirnya sahabat, ya Rasulullah, kita ini disuruh perang siap, disuruh mati demi jihad siap. Tapi kali ini kita tidak siap menerima ayat itu. Mosok gumrejete hati yang enggak terkendali, yang setiap saat datang, kok ono? Ini tidak mungkin. Kita enggak mungkin jogo gumrejete hati. Misalnya orang ayu liwat, masya Allah, dan ini orang jadi bojoku. Wes pokoknya terus roh bojomu liwat, masya Allah, amit-amit. Pokoknya kabeh gumrejete hati. Apa kenapa? Bisa. Ibu sahabat terus ini kita tidak mungkin mampu ya Rasulullah. Apa kata Nabi? Qulu sami'na wa ata'na. Wis kowe ra mampu lah, ra masuk akal lah pokoke muni sami'na wa ata'na. Kowe aja koyo Bani Israil ngger dikongkon pangeran dikritisi. Ini enggak mungkin ya Allah. Perintah yang lain kan bisa, ngapain harus ini? Mau cari yang mudah-mudah malah marahi pangeran. Nah, ternyata apa?
Ketika ayat itu belum mapan jadi peradaban, jadi perilaku syariat, iku Allah wis batalno. Pokoknya sementing sami'na wa ata'na ghufrana karobana wa ilaikal masih. Terus langsung dibatalo pangeran la yukallifu wa nafsan. Nak ngono pangeran ngongkon hak kowe saiki munggah langit. Wah, anggere muni siap, berarti bukti aku iman mbek pangeran. Nak pangeran yo mampu tenan ngunggahno aku ning langit. Pangeran butuh aku muni siap. Berhubung aku ra nabi, wis ra sida. Penting aku wis muni siap. Tapi nak kowe muni ngene, apa mungkin Gusti pikir riyen to ngenyek pangeran. Nah itu pula sing dilakoni malaikat-malaikat awam. Malaikat sing awam, malaikat yo kelas-kelasan ono sing awam, ono sing elit. Pangeran kan ngendikan ngene, kan sampean roh ben usul fikih ben ora bodho teman-teman. Pangeran kan ngendikan ngene ning malaikat. Wa idz qala rabbuka lil malaikati napa inni jailun fil ardi khalifah. Malaikat sekseni, malaikat awam lho, saya ulang lagi ini malaikat awam. Malaikat sekseni, aku ning bumi iku gawe khalifah. Gawe penggantiku yaiku manusa. Malaikat langsung menjawab, qalu ataj'alu fiha mayufsidu fiha wasfikut dima wa nahnu nusabbihu bihamdika nuqaddisulah. Gusti masa manusa sing duwe reputasi mengalirkan darah dan punya catatan senengane ngrusak bumi mosok jenengan dadekno khalifah. Mbok yo kita yang sering membaca tasbih sama engkau. Logikanya kenapa malaikat ini dinyak mbek pengiran disalah-salahkan? Saya ulang lagi, ini awamul malaikat bukan kayak Jibril dan Mikail. Ini penting saya jelaskan supaya kamu tidak suudzon sama Jibril dan Mikail. Karena aku yakin disini Jibril, aku sering kampanye itu malaikat awam. Saya niru tafsir Qurtubi, jelas tafsir Qurtubi mengatakan ini awamul malaikat bukan kayak Jibril dan kalau ini terpelajar gak mungkin ngomong seperti itu. Cari Imam Qurtubi. Sama delok teng tafsir, kula setuju. Mosok malaikat papan atas kok mensomasi Tuhan. Logikanya malaikat ini salah kan gini, itu kan sama dengan mengatakan gini, Gusti, apa jenengan gak mikir manusa sing kelakuane ngono mbok dadekno khalifah. Meragukan saja itu kan bukti mengevaluasi perintah Tuhan. Kan kacau, jarimu kowe nasbehno aku. Harusnya kalau nasbehkan aku kan mentasbihkan, mensucikan aku dari kemungkinan salah. Malaikat awam ini kan kacau, bilang saya mentasbihkan engkau ya Allah. Makna mentasbihkan adalah saya meyakini engkau gak pernah salah. Tapi mentasbihkan engkau gak pernah salah kok meni, yang benar saja, masa manusia jadi khalifah. Paham ya Mas? Paham ya? Mana Allah tersinggung. Ini alam mahus, kowe roh apa? Masyhur nih gue riwayat sampai akhirnya pangeran ngetes sih. Senajan tahu cerita rodo Israiliyat, ono malaikat dijajal kira Harut Marut wakila siapa Zahroh atau siapa yang sekarang jadi lintang Zahroh. Was bareng malaikat kalah debat, saya ingin wae menungso itu salah gue tak gawe banyak tak gawe duwe nafsu. Lah gue taat karuan radhi nafsu. Gue Gusti kula tetep taat. Wae singkat cerita, mbek pangeran cara saya disuntik syahwat didono ning bumi. Rawong adus itu langsung zina. Itu ora SMS-an sik gak ngerayu sik langsung. Dari pengiran ayo kok ngono wae. Pas singkat cerita terus dia terbang wis ra iso mergo bar maksiat terus disulap pengiran dadi Zahra. Jadi lintang sebagian lintang. Meskipun cerita itu Israiliyat itu tapi itu pelajaran bagi malaikat. Kamu baik itu karena tak desain baik, yaitu tidak ada syahwat. Manusia tak kon apik tak kei syahwat. Jadi manusia itu unik. Figur yang didesain petualangan. Dikon apik tapi dikai syahwat. Dikon ra korupsi tapi dikai moto ijo nak roh duwe. Piye gitu. Dikon ra zina tapi nak roh wedok dikai syahwat. Pokoke seru lah, pokoke manusia iku seru. Napa? Seru. Nah, tapi apapun itu benar Imam Qurtubi itu awamul malaikat. Jadi cara berpikir awam malaikat itu wong manusa sering salah kok jenengan angkat dadi khalifah. Malaikat uteke tok ono tok mikir. Ora kok mikir ngene, wong pangeran niku alam, pangeran niku ahkam. Kok tak kritisi mestine Allah ngatur ya luweh mulane akhirnya kabeh kiai nak ngaji ditutup wallahu alam. Iku wis pinter. Mulane kena mulang kitab gergahi wallahu alam. Wallahu alam. Mergo iku mesti wis bener. Apa sing luwih apa? Makanya saya termasuk orang yang matur nuwun mbek tafsir Qurtubi. Saya baru menemukan tafsir itu karena
Maksudnya baru menemukan mufassir yang komentar gitu. Umumnya itu tidak komentar. Imam Qurtubi berkomentar, malaikat ini bukan malaikat akabirul malaikah, bukan ru'asaul malaikah, tapi awamul malaikah. Dan buktinya karena Allah punya tradisi kalau malaikat papan atas disebut namanya. Tapi kalau awam disebut manusia. Dan itu sah dalam balawah dari Imam Qurtubi. Misalnya ini contoh gampang, rasa tersinggung misalnya. Biasa wae. Ono jamaah jalalan itu teko misalnya yang ndi. Kan istilahnya mau jamaah jalalan teko. Tapi nek sing teko aku mosok dibahasakno ngono ngenyek. Acara aku Gus Bara mesti beda. Karena orang khusus mesti disebut. Nah iya misalnya kue di acara pernikahan. Tadi masyarakat datang semua. Jokowi, menteri, ulama, gak mungkin tetap disebut. Wah tadi dihadiri orang banyak. Presiden yang datang mesti disebut. Nah misalnya gitu, sing ngaji tafsir Jalalain nih, teko ning acara. Contohnya Jorokin mati, Jorokin mantul lah misalnya. Istilahnya nak wong biasa kan didatangi semua jamaah tafsir Jalalain. Mungkin nggak saya masuk dalam bahasa itu. Nggak, ini bukan urusan sombong. Nggak mungkin, mesti mereka membahasakan Ruhin Gus Ba ya rawu. Nah, Allah punya tradisi Jibril disebut Jibril, mangka na aduwal di Jibril. Quran biye nazala bihir ruhul amin disebut. Jadi Jibril gak melebu ning malaikat iki maksudnya apa? Malaikat sing protes mau sing awam mau. Masuk akal gak? Enggak pinter tenan wong iki dibaca. Ya jeneng ulama ya. Jadi pinter tenan. Jadi dia gampang saja cara berpikir. Gak mungkin malaikat spesial ini digelom. Maksud dadekno sitok apa? Rombongan itu gak mungkin. Contoh meneh misalnya ngene. Fa'amal insanu idza mabtalahu rabbuh. Manusa nak diuji pangeran ngene-ngene. Mungkin gak ning kono mlebu Kanjeng Nabi Abu Bakar Umar. Mboten. Manusa ya sing awam. Karena Kanjeng Nabi misale wal asri innal insana lafi khusr kowe mlebu. Jadi sakjane Nabi Muhammad Umar yo lafi khusr. Ora mungkin wong khusus itu mesti disebut khusus nama ya atau khusus lah atau gelarnya pokoknya enggak gemblengan. Wong kok pinter ngene. Semenjak itu aku terus seneng nang Jibril. Aku dhisik sempat inak nganti Jibril melok protes. Aku gak terima, sok malaikat terpelajar kok. Protes. Nah, malaikat ini yang kita harus rodok piye karena mereka gak setuju kita jadi khalifah sing qalu atajalu fiha mayusib. Mulane ngaji Kang, yang pentingnya ngaji tadi. Makanya kita harus membedakan sifat dasar malaikat itu kan tidak pernah protes sama Allah. Tapi tetap saja ada awamul malaikah sing muni atajalu fiha mayusib fiha wasib. Tapi apapun itu yang penting kula jenengan anut kula nggih. Pokoke nek Allah ngendikan iku ora usah mbok pikir. Samina wa ta'na. Kayak tadi kowe bayangno kowe ke dadi majikan. Ana majikanem sing sok cerdas. Bareng mbok ngangkat, "Jele lemari ku buka." Memangnya mau ngambil apa majikan? Kalau enggak urgensi, enggak penting, mbok jangan nyuruh. Mangkel gak? Selalu kalau kita ngomong kudu ngene, "Le lemari ini buka, mergo aku penjupuk dhuwit." Le sumure resiki mergo aku ape adus. Jedinge resiki mergo aku takwa tiga gitu majikan. Dia apa buruh ngono. Mangkal gak? Nah, melane kecerdasan itu kriminal ning aku. Makanya berbahagialah sing bodoh-bodoh. Ya melane Kanjeng Nabi kadang ngendikan aksaru ahlil jannah al-bulhu. Akeh-akeh penduduk swarga iku bodoh. Maksudnya ya ngono iku. Paham ra paham ni samina. Alhamdulillah kita rasa kepengin wis bodoh itu nikmat yang kuat. Lha iki mboten guyon tenan, yakin tenan. Tapi ora usah nyesal biasa mawon. Artinya ngene lho, nek kowe alim muga-muga ilmune barokah, nek bodoh mergo jenis bodoh sing aksaru ahlil jannah. Jadi pas alim ya bener, pas bodoh. Makanya sampai sekarang saya kalau ditanya, Gus misalnya ada orang nikah dan kemudian suaminya itu di Malaysia. Di Malaysia atau di mana kan banyak atau TKI di Arab Saudi. Terus istrinya itu hamil. Enggak mungkin yang menghamili suaminya karena suaminya di Malaysia atau di Arab Saudi. Kalau menurut jenengan gimana? Jawab yang ini. Lah aku kiai tetap tangkep anak ibu Joni. Tapi ora tau kumpul, Gus aku ora tau roh. Lah apa perlu roh? Ora Gus mesti anak wong liya. Gak mungkin anake bojone. Tak takoki iki.
Kowe ngajak cerdas-cerdasan apa ngajak hukum, nang ngajak hukum asal duwe bojo ya dianggap anake bojone. Pancen ngono cara agama, al-walad lil firas pokoke anak iku anut bojo resmine. Seliyane gak dibahas. Tapi itu kan gak rasional. Wong bojone ora tau ngumpuli kok. Utawa bojone wis lara stroke. Nang omah tapi stroke. Utawa apa sing ra iso hamil? Impoten. Ora impoten. Bisa apa sing ra iso kumpul kaliane stroke sampeyan. Nak gula aja iso. Waduh. Mboten iki tetep ngaji lho, ini tak latih ngaji fikih no. Terus bojone hamil. Kowe darani sing ngamili wong liya apa bojone? Tetep nak cara syariat kowe kon darani bojone wis gak mungkin lah. Karena agama mewajibkan kita husnudzon dan gak boleh menisbatkan anak pada selain suaminya. Tapi nanti ini mendingan, tapi gak mungkin Gus, mesti wong liya. Wis berarti kowe pinter, darane aku bodoh, mergo ora iso mikir. Yo misalnya, oke aku sepakat barang bodoh. Tapi kita takoki. Lalu wong liya iku sapa? Yo demenane iku sing biasa goncekno. Nak wong wis kadung nakal ning wong siji mungkin gak nakal mbek wong liya. Ndak jawab ae. Mergo menisan melanggar pangeran kan gak mungkin. Wong wis kadung ora rasane lanangan liya nantang pangeran terus kemudian mbek wong liya kan kemutensinya mau enggak? Wis kadung biasa zina. Mau Gus. Lah iya cek sebutno. Lalu ketika sing zina iku wong 5 ta 10, bapake sapa? Ya ora roh. Lah ya padha bodhone akhire padha ora roh. Sekali perempuan dituduh zina sama satu orang atau dua orang, potensinya dia kalau sudah punya mental gitu, zinanya sama orang banyak apa satu orang? Ada jaminan enggak kalau dia konsisten zinanya hanya dengan satu orang? Tidak ada. Lalu kenapa kamu bilang bapaknya Zaid? Kenapa tidak nyebut yang lain? Toh potensinya Raroh Gus niki. Lah ya padha raroh ya anut aturane Allah. Pokoke anggere anak itu anggap anak bojone. Cek mungkin ya ora mungkin wong iki sementing. Tugale kaya aku takoki, presiden sapa ya sing legal kok. Yes pokoke ngono agama iku gampang al-walad lil firas jare dawuh Nabi pokoke anak iku dinisbatno ning wong tuwa utawa bojo sing resmi. Soal kok ora mungkin, padha ra isane. Lah kowe mari bodoh ketika ana wong muni ngono, wah iki cerdas, logis buyutmu. Ketika kowe nuduh wong liya iku sing menzinai, misalnya dituduh Zaid. Ada enggak jaminan perempuan ini hanya zina sama Zaid? Nah, wis mentale nakal. Enggak, jawab saja. Enggak ada jaminan, bisa saja Zaid ini zina dengan Zaid dengan yang lain. Lalu kenapa Anda menyebut hanya Raroh? Lah iya berarti kira roh ya bodoh, akhirnya bodoh-bodohne. Daripada bodoh-bodoh, ini anut ae syariat. Pokoknya ihtimale anak ning bapak resmi ono sabane resmi ono. Mulane nek nak dadi wong alim. Lah iki butuh wong alim, iki nak wong bodoh ra iso bela agama ngene iki ra iso. Mulane aku yo mau ndonga yo bodoh patirku terus kalah tenan. Coba orang-orang yang nuduh zina, bagaimana mungkin perempuan yang kadung nakal mau zina sama orang lain, kemudian kamu yakini hanya satu lelaki hidung belang itu, mungkin enggak? Wis mentale nakal loh kan? Panjang, podo raro ya. Makanya zaman Nabi, kuna ana gosip zina, Nabi duka, pokoknya jong al-walad lil firas, anak itu nisbatno ning suami resmi. Nak gak mungkin, jare Nabi, ora mungkin mergo raine ra padha apa-apane ra padha. Bojone undang ning nggonku jare dawuh Nabi. Diundang tenan. Masyhur ya tak critani kan sampean roh hukum, ojo amen anut wong awam. Beranut ya padha awame ya maksudnya. Anut asline wis awam. Hilal bin Umayyah. Iku dibujuk ayu. Iki lucu ceritane. Ana wong sing dituduh demeni bojone jenenge Sarik bin Sama. Ganteng Sarik, Hilal rapati ganteng ireng. Wis bayangno dhewe. Lah Hilal iku wong nabiwan wibawa. Wibawa sekali. Hilal iku ape takok ora wani. Ngongkon wong. Sare ngongkon Mustofa. Tapi Mustofa jeneng pantangan. Sing Mustofa mau nabi kan. Nabi itu pilihan. Sopo Ruken gak apa-apa. Manane angin Ruken itu gak jelas. Takok ngene. Kanjeng Nabi ku ya Rasulullah, andekan lau anna rajulan kula aja apal saking hadis. Lau anna rajulan wajada ma'a imro'ati rajulan madza yaf'al. Gus Kanjeng Nabi wonten wong lanang mulai. Pas mulai teng omah roh bojone dikeloni wong lanang iki ning dhuwure. Terus madza yaf'al harus gimana ya Rasulullah? Nabi ku formal syariat.
al-bayyinah wa illa khudda ala dhahri. Kowe kudu diseksi papat. Nek ora kok sing tak jilid jare penting. Dijilid mergo apa? Dosa menuduh hadul qadzaf. Cara saiki pencemaran nama baik gitu tadi. Terus apa Nabi? Kan golek seksi papat. Yo, kowe kudu seksi papat. Tak ora kita duduhi dhewe. Ya mon bar Nabi. Saiki pinter. Kalau golek seksi papat, sedeng. Sedeng rapuh. Nabi mau guyu. Tapi Nabi jenenge Nabi. Nabi kan gak tahu suudzon, ya gak tahu curiga. Tapi muka syafa. Singkat cerita ke Hilal yang dikongkon itu. Cerita ke Hilal. Hilal gak puas. Oh, cah dikongkon ora jelas jawab. Nek tak takok dhewe. Takok dhewe dari Nabi. Cung, muga-muga sing dicoba iku ora kuwe. Ya Rasulullah, ampun bertele-tele niku kula. Sakit cerita. Ndak ben sampean ngerti beragama suudon be wong. Orang-orang yang sok pinter mengatakan cah iki mesti anak zina mergo bojone TKI, bojone ora tau ngumpuli. Iku omongan suudon. Kowe ora perlu melok suudon. Karena mereka pun tidak bisa membuktikan kalau zinane sama Zaid. Misalnya wong wis kadung nakal ambek ora bojone. Potensinya juga mau nakal dengan orang lain. Kenapa harus Zaid saja yang dituduh? Panjang. Akhirnya orang itu tidak tahu juga ketika dikejar. Lalu padha ora cuma iki sawangane pinter sing kowe bodoh. Mulane buktekno nak padha bodhone lho maksudku ben satu-satu. Sementing agama iku ora kalah napa? Ora kalah. Mon ya. Nabi tetap menghentikan seperti itu. Al-walad lil firas walil akhir al-hajar. Pokoknya anak nisbatno ning bapake kok sing zina ya dirajam. Walil akhir al-hajar. Singkat cerita tetap tuduhan tapi jari Hilal. Tapi aku kan gak mungkin mendustakan mata saya sendiri. Wong aku roh dewe. Tapi aku ya ora mungkin nentang aturane Nabi. Saya ulang lagi, Hilal sebagai orang soleh, adil, kan gak mungkin mendustakan matanya sendiri. Tapi dia juga maklumi Nabi tidak harus ngikuti Hilal karena secara hukum masalah. Terus Nabi dawuh masyhur itu, tak warai sama dalam hukum Islam. Lau yu'ton nasu bida'wahum ladda'a rijalun amwala qaumin wa dima'ahum. Andaikan dalam kasus Hilal Nabi langsung percaya sama Hilal dan memastikan sing wedok zina, bahaya enggak bagi kehidupan sosial? Bahaya sekali. Bahayanya gini. Aku gedeng bojoku, mangkel mbok perkara orang layani kopi, orang layani turu, mangkel kodo Nabi. Bojoku lo zina Nabi. Bojoku dirajam, aku selamat. Bahaya enggak kalau semua klaim dipercaya? Enggak, jawab saja. Bahaya sekali. Andai kan Nabi membenarkan Hilal, berarti ada syariat siapa suami yang mengatakan istrinya zina dibenarkan. Dan istrinya kacau enggak tatanan Islam? Enggak kacau enggak? Kacau sekali. Iya nak tepaan Hilal, wongnya bener. Tapi kalau orang-orang lain, gedeng bojone terus modusnya mentersangkakan, cara saiki mengkriminalkan istrinya. Iku hebat terus. Ora, pokoknya hukum tetap hukum. Ora iso Kang, mulane wong mikir ben pinter, tapi mau bodoh penting ya. Soalnya bodoh pentingnya lah. Pinter bodoh ya penting. Pinter ya penting. Artinya sing kadung bodoh terus wae sementing niate samikna batona. Kadung pinter mikir hujae pangeran. Dadi kok bodoh-bodoh ning swarga. Aku ning jero ning teras pokoknya ketemu. Itu ketemu. Gampang. Bisa diatur. Penting iman be Allah. Nah, saya kira ngono ya. Singkat cerita terus Nabi disolusi ini. Hilalnya tetap ganjel ya Rasulullah. Aku kok mendustakan mata saya itu piye? Hilal itu. Nah, Hilal itu ya salah. Salahnya ini kenapa dia memaksa Nabi menghukumi istrinya zina, itu nggak fair juga. Nabi nggak bisa dong sebagai hakim, harus nunggu saksi 4. Tapi Hilal kan sakjane dia solusi. Nak dekne roh tenan bojone zina, solusinya akan gampang, karek megah. Kalau apa melok-melok Nabi memastikan nak bojone napa? Zina. Artinya Hilal kan menarik-narik Nabi. Toh dia punya solusi internal yaitu dengan mencerai. Wes, Hilal sadar ketika didhawuhi ngoten sadar. Ya Nabi tentu dawuh ya halus. Iki kan kula nyritakno ben gampang wae. Akhirnya Hilal tapi ngeten Nabi. Kula nak megat iku gampang. Masalahe kula niku ora kepengin anak iku diarani anak wong kula ora rumangsa.
ngeloni bojoku sekian bulan. Jadi Nabi ku ya unik. Nabi ku bar hilal mire ngendikan ke sahabat-sahabat. Nabi ku ya unik. Ya rileks. Cung, jaya delok. Nak bentuk bokong pertama disebut bokong. Ingka nawasi al-yaten al-ya bokong. Nak anak iku bokonge gede. Ahmasa sapan sing wentise ngene. Pokoknya menyebut sekian kriteria, ada 3 kriteria. Berarti ya bener anake sing demeni. Tapi nak anake ngene-ngene berarti anake hilang. Singkat cerita, anake lahir iku persis raine demenane ora kaya raine. Tapi ukurannya mbok Nabi itu ngukurnya gak rai. Kulo niru ilmu nih bapak nate ke pondok bocah pas kuliah. Kulo riyen janggal badhe nimbali santri badhe wonten. Sangi sore kalian kulo bocah dorame guyon. Bapak nimbali. Betis. Orang Jawa kan oh jujung santri lagi guyon. Sakit ben wal pokoke wasi al-yaten ahmasa sapan. Lagi ngenopo? Adlajal aine. Seneng wae ora di duwe. Bapak senane guyon. Wong ra di duwe wasal do telat kok iso guyon. Iku mewah yo, mewah guyon iku. Singkat cerita anake lahir iku persis barang mewah. Kaya Mun teng nangis santri niku guyon niku kula bolak-balik. Mbak mun teng dalan kula santri guyon. Wajib bener kan. Makanya ini cerita film. Karena guyon bagi orang miskin itu kemewahan. Entah ini keputusannya pangeran entah ini. Tinta ini terus turunlah surat An-Nur gitu. Sing wonten ayat li'an napa? Surat An-Nur. Walladzina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum syuhada'u illa anfusuhum. Orang menuduh istrinya zina dan tidak punya saksi kecuali dirinya. Dalam kasus Hilal itu yang saksinya kan dia. Jadi walladzina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum syuhada'u illa anfusuhum fa syahadatu ahadihim arba'u syahadatim billah innahu laminas shadiqin satrus. Akhirnya jawe nabinya, yo ngene lal Hilal saiki pangeran wis gawe keputusan, nak kowe megat yo megat, ora iku ora penting, saiki ngene ae. Nak kira setuju anak iku dinisbatno ning kowe, bojo menceluk ning masjid. Karena dulu gak ada kantor pengadilan. Dhisik kabeh ning masjid. Wong ditakzir yo ning masjid, wong dikisos yo ning masjid, pengadilan yo ning masjid, kawin yo ning masjid, sahabat nganggur-nganggur nak turu yo ning masjid kaya Abu Hurairah barang ngono. Pokoke masjid itu multi riyen napa? Lane darane masjid jamek, multifungsi dhisik mana ada jamek iku nggo ngumpul. Dadi nggo apa ae yo ning masjid. Nabi rembukan parang yo ning masjid. Istirahat di masjid, nak mau tamu ya di masjid, karena tamu nggak boleh rawon dalemi Nabi kecuali ditimbali. Kalau nukui gak nih masjid. Akhirnya ayat itu turun. Cawe doi tadi itu sebetulnya insaf kan, sing lanang terus disaksikan orang banyak. Sing lanang ngadeg. Saya bersaksi bahwa kesaksian saya bahwa istri saya zina itu benar. Kesaksian sumpah kelima, cara saya siap tabrak truk. Kan sumpahnya pengen 5, 4. Bersaksi nak ini benar. Yang saksi kelima, kesaksian kelima, annala anatawahi alaihi ingkana minal gadibin. Pokoknya si cara saiki siap sabar gede atau siap di tabrak truk. Mbok ora disabrak sedan, ngomong istilahnya tabrak truk, jero loro jarene. Nah, rungokno nggih. Pun, lah sing wedok ku ajane mek insaf. Bareng ngerti Hilal PD begitu sing wedok mah insaf, mau ngaku zina. Terus keluarga besarnya si wedok ngomong ini, kamu jangan mempermalukan kaum kamu. Jika kamu mengaku zina, maka mempermalukan kaum kamu. Terus Allah ngendikan, wa yadra'u anhal azaba antasyada arba'a syahadatin billah innahu laminal kadhibin. Wal khamisata ana ghadabu alaihi kan saterusé. Nah, terus wong wedok ngendikane Kanjeng Nabi lewat yang dibenarkan Quran atau Quran yang dipraktekkan Nabi. Sing wedok yang ngadeg. Wawahi sampai 4 kali ya. Wawahi apa yang dikatakan suami saya itu bohong. Dan saya siap mendapat murka Allah atau adabnya Allah ingkana minas shadiqin jika dia benar. Ini kan babak podo-podo wani nantang adab. 2 orang ini sama-sama berani nantang. Ya sudah, kalau sudah gitu hakim menyerahkan kepada hukumnya Allah. Ya wes furriqa bainahuma, kemudian orang ini dipisahkan secara lamanya, enggak boleh kawin lagi. Dan anak ini resmi tidak bisa dinisbatkan ke suaminya. Jadi untuk tidak menisbatkan anak ke suaminya itu nunggu suami istri berani sumpah li'an. Paham ya?
Selama itu sama-sama gak berani, kita nganggo hukum sing aman inda wa ra usah suudzon al walad lil firas. Pokoke anggere anak anggap ae anake bapake. Iku wis aman. Lah lha opo to neliti wong? Kok nganggur temen? Oh, secara medis gak mungkin sing lanang wis setruk sekian tahun macam-macam gak mungkin. Iso munggah kok ngono barang ngono opo? Opo mikir ngono barang. Suudon kok hobi. Wis muni ra roh ya aman, kowe sampean ketemu pengiran mosok ditakoki. Jek kasus investigasi wingi kowe roh detail ta ora ya ora ngarah takokan ngono. Wong nek ditakokane pengiran apa? Pikir. Mane kula suwun nggih syariat itu kita tegakkan termasuk gak usah monis-monis sesuatu sing kowe ra dikeki otoritas Allah. Lha iku disebut lasta alaihim bimusaidir. Banyak sesuatu yang bahkan Nabi pun gak diberi otoritas. Emang balik wow, jadi dalam banyak hal Nabi sekalipun kekasih Allah itu banyak hal gak dikasih otoritas. Yo mau dikai hukum pokok sing dadekno tatanan umat ini baik. Ya aku mau misalnya dalam kasus Hilal bin Umayyah, dia nuduh istrinya zina. Andai kan dibenarkan Nabi, maka semua suami yang kecewa dengan istrinya, padahal istrinya tidak zina, tinggal ngomong ke istrinya, betapa rusaknya tatanan hukum. Karena nanti efek dituduh zina, suami istrinya dirajam, suaminya dibenarkan, waco enggak? Nah, makanya pentingnya ada saksi. Atau cukup malah mikir, tapi nak boleh saksi papat sedang barbar lah, yang penting. Itu yang penting apa? Ya ono sing cangkem melek takon niku lagi nate pas wis. Nah di video Gus, ono saksi rekaman. Cek seneng ya kowe roh gambar ngono. Aku gak ngono ora ngacen. Cek seneng ya kowe roh gambar ngono. Wong delok gambar wis dosa. Lah nek kowe nyekseni liwat gambar kowe wong fasik. Wong fasik ku seksine ora ditom. Wis paham wong niku. Lah iya ana wong nyuting ngono sito. Terus diedaro. Sing nyuting yo fasik, peng apa sing meretas yo sing ngekehno. Sing ngeser yo fase sing nopo pamen didelok wae terus wong iki lapor ning hakim cara aku dadi hakim ben kowe delok ping pira pisan Gus ayu pupune putih ora putih fase kowe delok ngono kok nganti jelimet lereni masjid kandhane oleh khutbah wong wis delok. Jadi misalnya teknologi lah itu ada masalah wong sering delok gambar ngono ku fasik to. Wong fasik ditampa gak kesaksian. Mulane ra usah ana pertanyaan, bagaimana kalau saksinya itu foto? Selain iso direkayasa secara ilmu nopo? Ya ilmu perfotoan niku wae juga fasik. Lah wong kok pegane nginceng wong ngono iku fasik to. Selain nganggur. Statusnya loro nganggur. Fasik. Mesti bojone ayu sibuk kelon dhewe lah opo nginceng wong. Dadi kemungkinane iku. Oke. Maku yang mangkal hukum sing ra jelas terus gak dilawan terus